Kyai Kunto menika mangke badhe kinarya pusaka anggen kula badhe aben ajeng lan kadang kula Janaka menika dereng wancinipun. Alah, bencang menika pados pusaka malih mboten napa-napa. Sakmenika dipun ginakaken. Panjenengan tartemtu inggih mboten badhe mangkenipun menawi ngantos kalah kaliyan pun Gatotkaca menika mangke bebarang wirang lho nggih. Bebarang wirang saestu. Ing atase Narpati Basukarna Senopati pengpengan lah kok namung kawon kaliyan Gatotkaca margi panjenengan ngeman dhateng pusaka panjenengan. Mangke menawi sampun tumapak perang antawisipun Paduka kaliyan pun Raden Janaka mangke saged ginakaken pusana sanesipun nanging ingkang sae pusaka Kyai Kunto menika dipun tamakaken sakmenika. Oh, napa kedah mekaten? Kula kinten mekaten. Kula kantun derek. Nanging kula badhe nitih kreta margi kula menawi majar kalah cepet kaliyan pajaripun Gatotkaca. Oh nggih, monggo. Kreta Kyai Bandhangen bareng kula titi. Gatotkaca, kowe aja pamer kowe. Nadyan jagat wis peteng. Tak enteni kilating tatet sak glebyaran aku weruh karo kowe, mati kowe. Wis mapan wonten ing peperangan. Nana Gandha Kacapa Sukang Munggal Kawi. Ing wis mataun-taun mapan wonten ing swarga pangerantunan. Tansah anengga dhateng jidaring pasti nenggih. Raden Kala Bendana ingkang sampun abadan sukma. Nedeng sare madyaning swarga pangerantunan. Dadak sakoleng mangke tumruning Sang Hyang Kanikursi ya Sang Hyang Narada. Akarya kaget kadrokasan Sang Kala Bendana amapak rawipun Jawata ing sidik pangudal-udal.